isine kang gara-gara. Para penonton tepuk tangan untuk Niken Salidri. Bumi langit ganjang-ganjing, para bekang kang pratala, lindu ping pitu sahari. Amap kang jalan iki pati ambantusi serna laro. Terus apa malih, Pak? Katrajangkang Katrajangkang goro-goro gara-gara. awakmu nek iso suluk tau kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Nyipta jagat ya nok merga karo alamate anak soleh. Ngono kuwi. Sing nembang sapa? Aku tak nyuwun pambiyantu karo Ibu Sukesi Rahayu luwih dhisik. Wah ya, coba dongakno kudangen Bu Kesi. Anakmu lanang ya kuwi Muhammad Wisanggeni Jayaningrat. Muga-muga dadi bocah sing bener-bener santosa lahir lan batine lumantar ya kuwi tembang alamate anak soleh. Monggo Bu Kesi. Alamate anak soleh iku papat badane mumin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngandikane kapindho mulyakaken ing wong tuwane. Mulyakan ing wong tuane.
ngawulane iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat tak termutilasi. Muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat tak termutilasi. Alamate anak soleh iku papa bakane mukmin anut ing syariat kang dihilisane alus ngendikane kapindho mulyakan ing wong tuwane ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi ya Sa'di wa ya Rabbi At-Fata ya Sidi Rona Alamin ya Hulailatu wa ya Rabbi tapi luase bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping telu asih bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane kaping papat ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawulane iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur iku saking ulama awet pitutur alamate bocah dadi jujur muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat tak termutilasi. Muga-muga kita bisa ngelampai dunia akhirat tak termutilasi. Alhamdulillahirabbil alamin. Sahayu rong Kula salaman. ndamel niki riyen. Karo sapa ki mau rene? Kalih Mas, kalih Mbak. Oh ya, karo Mas karo Mbak. Niken Salindri, jurusan pedalangan soleh. Terus wisuda ana jenenge dengan wisudawati Niken Salindri, sarjana seni. Sarni. Nggih, boleh. Wah, alon-alon kan. Lah wong wedoke pancen lek ngeprak iso bantere kaya ngono mergo ora nek alang-alange. Ayo. Lah wong lanang iso mak tus. Iki napa, Pak? Undi-undi. Kena cempala ngono kok ya. Nggih. Ngapa? Ngeleki, Pak. Oleh apa? Ayo. Ngeten iki ngethuke ping pinten, Pak? Ping 5. Dadi ngene, Nduk. Rungokno sik ya, gatekne ya. Sama. Kula nuwun. Nggih.
Ah iya. Ngono kuwi ping 5, ping 5 Pancasila ya 5, rukun Islam ya 5. Mula dok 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 dok. Dok dok ngono kuwi. Ah, nggih. Bismillah. Nggih. Aja banter-banter ndak dikira dandani lawang. Lah terus lek bar ngeten iki terus pripun, Pak? Omong, lek wis dok-dok omong kae. Wayange ngomong. Ah, ndang. Be. Carane nyekel jempol lho, Pak. Hah? Iki lek anek lengkae ning kene iki to. Lah iki terus drijimu lebokno rene. Oh. Mulai pengalaman iso nyekel dhewe kowe. Oh, nggih, Pak. Ngono kuwi. Oke, siap-siap. Ayo omong bebas. Arepe matur karo Pak Lurah Wengkal boleh, arep menyapa penonton boleh, arepe nembang dhewe ya boleh. Ngono kuwi. Suluk sik gak oleh, Pak. Iso ya suluk. Wis saged to, Pak. Wah, meja ya apa. Ndedok riyen, Pak. Heeh no. Dok. Suluk napa nggih, Pak? Enake, Pak? Pokoke golek suluk sing gedhi ne pokoke. Ya suluk apa arepe kuku sing dupa gemelun boleh. Isine kang gara-gara lho, Pak. Oh, songo kuwi, songo. Ya, oke. Isine kang kara-kara. Isine kang gara-gara. Para penonton, tepuk tangan untuk Niken Salidri. Ya. Bumi langit ganjang-ganjing. Para bekang kang pratala. Lindu ping 7 sahari. Amap kang jalan idi. Serna larut. Terus apa malih, Pak? Katrajang kang Goro-goro Awakmu nek iso suluk. Tahu kenal dalang sapa iso suluk barang ngene. Akbar, Pak. Ngaku. Nggih mboten anu, Pak. Napa kan anu to, ayah kula kan nggih dalang to, Pak. Oh iya, Niku iya kan iya. sing ngajari niku suluk niku Pak Degleng. Oh iya, nggih. Pak Supono, Pak Degleng ora. Nggih. Ndah, namine emang Pak Degleng Gonto Supono kok. Lah ya aja Pak Degleng tokno aja. Pak Gonto Supono alias Degleng ngono, nggih. Ngono ya omong. Petruk ya omong karo Gareng. Petruke pundi niki Petruk? Heh? Iki Petruk Gareng Bagong. Kudu. Iki menduan iki gedang goreng ayo. Sing cilik iki Gareng kae dhuwur Petruk iki Edi. Ah iya ya. Nah, Bagong. Nah, yo. Gong. Ana apa, Reng? Nah, iya. Dina iki awak dhewe merdika. Wayahe awak dhewe iki suka parisuka. Wah. Ngenekne tetembangan sing kepenak. Enek bintang tamune ana Lucy Brahman. Wah. Ugi Cahya Kuntadi. Hei. Aku ki gurune dalang ora melu-melu ngono. Ya ora iso, Pak, ning kene dalange aku. Ayo jenengan teng mriko, Pak. Hah? Jenengan teng mriko. Wegah aku nang kono. Aja. Jenengan manut kula napa mboten? Kula Enggak. dalange lho niki. Aku manut sing nanggap ae aku. Kowe ora ngerti aku ibar diprotes karo wong pirang-pirang. Dateng napa? Apa kurang sugih, apa kurang kondang, apa omahe kurang gedhe, dalang dadak ngadeg barang. Bar kuwi ora wani ngadeg ngerti ta. Sing tukang ngedeg nih Bu Kesi kuwi lah kira. Ngetekne napa, Pak? Ngedegne cempala kuwi lho sing muni kuwi lho. Ayo, terus omong apa? Nggih. Niki kan kula dados dalang.
Kula nyuwun tetembangan mawon sing halus-halus riyen. Nah. Niki kersane di nyanyekne ditembangne kalih Sinten? Bulusi. Wah. Nggih, monggo Bulusi diaturaken. Lek mau nyeluk ora Niki. penak iso bulusi lho. Bulusi ora bulusi ora. Saanane, Pak. Oh iya weh, manut saiki. Monggo Bulus. Piye anakmu piye iki, Bu? Jan bocah merojol kok ngendi barang-barang. Jumeneng, Bu. Nah. Nggih. Alah, jumeneng barang. Nggih, nake. Niki enten yatra dap enten Kae. titipan yatra. Kuwi ngisor rokok iki lho anek. Nah, niki. Niku dinapakne? Niki titipan saking Ki Cahya Kuntadi damel anu jenengan kenembang wau. Oh, nggih, Mas Nggih. Petro. Sing halus-halus riyen nggih, Bu. Kula nyuwun anu, Lek alus sih lungguh. tapi kula njaluke jumeneng. Oh, junemeng. Ya. Jan. Iki yatrane Bu Bulusi, Bulus. Jan terang. Ngono iki jan lho. Suwira ketemu mangan ngalem yo njaluk kon dulang. Jan kok cah cilik tenan. Kok angel men ra iso, Mas. Mas lho adalah. Apa? Tak Ah, temani. kuwi. Wis kene. Matur suwun nggih. Angel to, dalang angel to. Angel. Nggih. Niki misalkan kula anu Mas Petro duete kali anu sinden kondang niken salindri parang Mas Gareng. Niken salindri tasik pipis wau. Wah, pipis ta. Nggih. Nggih. Jenengan riyen mawon anu jineman Mangkupurel nggih. Weh, Aku tak kok sapa eneng jineman Mangkupura. Nggih, monggo merdika mawon. Monggo, Bu. Anu, bawa. Kula pengen ngerti swantene jenengan lek bawa. Lah mau pranyuwara kok kira sinden bisu. Wow. Nggih, Mas Gareng, Mas Petro. Bu iki. Oh iya, Bu. Heeh. Bu Bugar. kok bugar? Bugareng kok. Nggih, Bu Gareng, Bu Pet, kalih Bugong. Nggih. Niki bawi, Nggih, bawi. damel bawi. Nggih, bawi. Nggih. Mbak Banyuwangen lah aku dadi penonton usul. Banyuwangen. Banyuwangen. Penyumping ki ora melok ngomong lho, Pak. Sapa omong penyumping kuwi panggang ngabani ae. Mancing ngono lho maksude ora. Ayo, Bu. Monggo. Nggih. Nggih, kula. Terus request mirengaken, Banyuwangen, nggih. Banyuwangi Mas Petro, nggih. Mambiat mek. Yo, sindek nih bawa ngombe kopi. Enak men. Pakane akeh ya, Pak. Oh iya sajene komplit kuwi. Betah jenengan. Heeh, engko turah akeh tak go mulih. Ayo. Mambiat mayat Belambiangan yo. dalang kocok. Ngene iki sindenmu pre langsung lara stroke lo mulih kok iso. Semangat, Bu. Lek ngeprabuan tertenang lek pas iki. Ngebanter kayak presiden. Kupingku nganti nging ngono lho. Ayo. Sinden umur 85 bar digetak dalang kaya langsung mlakune ngene. Adi sare mawon nggih, Bu. Nyun Nggih, sewu. Lah niki semangat ta, semangat 45. Semakin malam harus semakin semangat, Bu. Oh. Nggih, Bu, kula dereng budak, Bu. Ya. Ayo, Bu, monggo. Nggih, mengke Asuhan. Hehehe, kok asu suarane. Mboten damel as suarane. Duet nggih, Bu. Mboten pun jenengan mawon, monggo. Mas Nopal, kendangane nggih, Mas, sing penak. Nggih. Cakno. Suarane gendeng Sik, Bu. Iki wayang kituke napa mboten, Mbak? Kituke napa mboten? Wis pokoke sak tutuke liyahene iki wis to, bebas. Oke. Hmm. Iki
tambah-tambahan Ibu. Iya. Oh iya. Iki kok kaya pelawak. Ki sing duet karo awakmu Lintang Asmara mau lho, Nduk. Bu nyuwun pangapunten Budalang. Niki niku anu kan lagune Banyuwangi Genjlengan. Lah niki kedaden wonten sing jenggleng. Oh nggih, kula jengleng Mas Petro. keng mriki. Keng mriki napa anu? Keng mriki lho, alah. Napa lanang tenan? Niki keng mriki. Oh nggih, mboten napa. Monggo, monggo. Gendeng belambiangan nyaram piai jenengan apa Bu? Nuswantara. Iso-iso ke anu gareng langsung vertigo. Semangat. Dahange kusuk. Lanjut. Bianyu wangi kulen genang wetan saklara. Oh, dalange celutak ora. Gareng areng nguyuhi dalang. Ayo. Pak Tuling kok duyuwi ora entuk. Pak Tuling kok duyuwi. Nggih. Laran kita ala sangkar. Ayo Mas. Hei, laran kita ala sangkar. Nake-nake dia. Beh, ketoke suwi-suwi wayangku ajur tenan musuh iki. Lah los tak los. Lagi wis kanggo awakmu wis bebas nduk wis kono ora. Niki mboten genten Mas Bagong sing jenggleng. Bagonge turu. Bagong tangekno to Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Ayo Gong, tangi Gong. Oke, oke. Bagongnya masa bindeng ngono. Pilek lagian. Pilek. Bagonge separuh sumbing. Mas Bagong mak ning jenggleng. Apa enek? Lah separuh sumbing iki piye? Suarane piye? Piye-piye? Nyemeng no. Iki nyemeng oh ini. Nyemeng nyemangna nyo. Ya. Ya ayo muluk nih. Ayo. Ayo. Iya. Wen Nyui. anu nek nuwi ora enak-enak no. Wingi mongoke kok nyang Nyemang ngono. Wis Nyemang yang apik Banyuwangi ngono. Lah ya kuwi sumbing jejer Ngamartana piye lho kaya. Adikku ni wedekku nyoro wae opo. Niki nyanyinya nggih mineng. Ora nganggo. Hang kaliwiat liwiat belambiangan hei belambangan Bagong enak-enak belambiangan ger mumbul Gong Entalok. Lihat. Ya, mlebu kotak, Pak. Hah? Mlebu kotak. Heeh, mlebu kathok. Ayo. kok malih mari mboten mineng. Iki anu iki mau sing ngomong Petruk ae. Sing bindeng Bagong iki mau. Lanjutin apa, Bu? Terus Lanjutin apa? niki dereng sampe. Tangit no, tasik tekno. Oh, nggih, nggih. Monggo. Bagong yo iso nyanyi, Bagong iso nyanyi. Monggo suarane Bagong ya napa? Lilike miye lilike? Anu belambiangan Nyak non nun na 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 nak
Lah ya kan ngladeni Bagong iki ya. Ora Bagong tak pateni. Gumyalareng Gumyalareng Taman Sari Nuswantara pelanggan Gumalari Taman Sari Nuswantara pelanggan Gumalari Taman Sari Nuswantara pelanggan susah senange ya Monggo, Pak. Kita ya. Ben muni sik terus ganti lagian. Muni napa ne? Bokonge muni. Ya lagune muni sik. Oh, terus Adik gantian. Oh, ngoten. Ngono. Oke. Dadi enek suasanane sik. Ayo Cakno. Cakno. Gelalit napa nampak gerejakan? Gerajakan. Gerajakan. Oke. Gerajakan. Nantang deh, nantang. Nonton. Ayo. Ya. Oke. Yuk. Gerajakan Banyuwangi Raima bengi sing tau sepi lan wadon hanekani ngilangaken susahe ati Longgoring pasir-pasiran Sembyur-sembyuran Raridaman Hambi mangan salonjoran Woi. Lanang wadon biar-biaran gandeng tangan ring pinggiran pinggir pasisir gerajakan bisik-bisik semayanan magri janji hari barang sir-siran di kendangan gandeng asli ya
Luar biasa. Aja lenggah sik terakhir. Ya. Ya ditambahi loro Winong karo Mbak Birgita Ayu coba kaya apa? Papatke no. Ya, Karyane Ki Gedhuk Siswantara. Gitar Sumilir. Ayo, Berempat merah-merah jambu. Ayo, oh, kayak apa deh? Ponorogo, Tulungagung, Kediri. Ayo. Yo, diaturake yo. Nggih. Gitar Sumilir yo to, nggih tutupan dados. Asik. Iya. Obah kendok. Para subscriber Kuntadi Channel, terima kasih bergabung sampai pagi hari ini.
Sun